Duduk tanduk nek mam duduk. Duduk sik. Duduk lah. Selamat siang pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, laler sakmene gedene tan. Iki lho laler iki lho bahaya tan. Selamat siang ya pemirsa. Hari ini adalah hari Minggu. Dek sore kae diumumno karo ibu kami tua. Hari ini setiap rumah nanti jam 4 bancaan yang pendopo dalam rangka memperingati hari kemerdekaan. Hari kemerdekaan kan besok lah ya, tanggal 17 Agustus. Lagi bancaane iki neng tanggal 16 malam 17 nih. Berarti nek ning Jawa iki jam 3 ngono kuwi wis masuke ning gone malam. Malam 17 lah ya. Disuruh membawa 4 kerdus. Sik tak cerita sik. 4 kerdus niku terserah badhe diseni buah, diseni nasi atau diseni nopo terserah. Lagi untuk praktisnya iki masak dhewe. Biasanya kan makjah. Lah makjah iki kan wis nggone bucarik pemirsa. Besok masakno paskibraka karo sing upacara-upacara. Jadi makjah iki wis sibuk wis mempersiapkan mbok nggodhoki iwak, mbok nggodhoki ndok, mbok nggodhoki apa digodhog. Jadi aku wis masak sakene pemirsa. Ki tak tumbaske kentaki. Aku tak masakno tahu lombok ijo. Mbek apa neh ya pemirsa ya. Wis nggo buah apa roti ngono. Nah, wis ayo. Wangi nglempiti kerdus ya. Kan nek aku Dik Dewi Dik Susi kan nek papat-papat kan 12 setan. Ya ora? Yuk, kita cus. Semangat ta, Nduk. Kenapa nek gak semangat tak takoki? Kuwi kurang minum, Nduk. Makanya minum air putih sing banyak. Intani njaluk oseng-oseng sayur nih, Mbak. Oh iki. Kowe dicampur ya. Iki dicampurnya sekali. Wes, Sekali sik toh, laporan bakule engko kuwi. Terus wortel, Nduk. Ya wortel isine 2. Iki 3 tapi rondok bosok aja, rondok bosok. Iki lho, Nduk. Kathek. kata Iki pancen sak gandeng 3, Mbak. Kathek sak gandeng 3. enggak sekarang kayak samaan apa itu piro? Iya, sejene protol iki, Mbak, kaya aku iki, Mbak. Maksudnya protol. Ini enggak ya? Ya ora le, mosok oseng sayuran walah mbok oseng. Iki lho, Nduk. Bola kok iki enek sing goang. Sik nduk milih nduk tak pilihno. Tomat seprapat, Mbak. Di sini yo tuwek iki pemirsa. Kowe campur. Wangi milih nduk tan. Ini udah. Ya wes. Ya wes yo. Dekne pengen oseng sayuran. Ya, Mbak Rana. Dadak mulai jajane urung teke. Ndang jajane apa, Dok? Jaluk mulai. Ya wes es krim sik, ayo es krim sik, Mbak Ibu. Ben adem. Gelem apa, Mbak dekne, Mbak? Ndang milih sing ndi? Semilah sing ndi? Sing senengane ndi? Sing coklat. Lek sing iki rasa nanas, Duk. Iki nanas ki rasa semangka. Iki rasa Beri. coklat. Iki rasa jagung gak seneng awakmu, nek rasa jagung gak seneng. Iki rasa nanas, Duk. Oh, setengah 6 aku tak milih. Udah rame lah. Santai ngono lho, slow ngono lho. Iso apa ora? Iya lah, dah. Nah. Sing ndi mbok sing ngene? Iki apa? Roti, Ya. Bu, mochi, coklat. enggak. Tuh, Enggak. Jan. Ini satu wae. Tak. Ya wes, tutup. Ini belum. Ini berapa? Duduk kene sik. Mau tapangan di rumah aja. Apa yo gak meleleh kuwi koko? Enggak. Pengen gepres rasi. Apa ngepres gak sido?
Apa? Kabeh mulai Kentucky kabeh blonjo-blonjo. Biyen ku Oh iya sing nggon buka. Lewat kene lho, Nduk. Lewat pawon kene lho. Mbek tak tumbas nang Kentucky. Wis buke karek gawe mbah apa gitu kok. Kene. Heeh. Mawon iki. Heeh. Pokoke Mama Susi sing bagian adang. Adang tok. Aja mbok kok ning ngisor lho, Nduk. Kene lho, Nduk. Tan. Taruh sini. Nah. Wes yo. Wis engko njaluk capje intene. Lho. Oh, iki nggone Bunda Dewi. Tak nyepresi iki lho pemirsa, nyepresi kardus. Yes, tak nyepresi kardus sik nggih pemirsa. Angger pe dijak nggih konten ya ngono kuwi. Ndek mau bingung ayo Bu nggih konten. Giliran dijak nggih konten yo. Sing aku perono Bu, aku perene, aku perono ngono. Ya wis ilangne. Alah tan gitu kan. Tak jak masang ngene iki. Tripode dipasang. Kayak ya ngono lah iki pemirsa. Tapi wong ibu cah ora gelem. Tak pasange iki ngene. Nah. Iya. Wes tak nganuni kardus ya pemirsa. Kalian dermimil pagi. Di tempat jenengan nggih anu pemirsa, pasti ada pemberitahuan diajak bancaan ngoten nggih. Ketok ora nduk ibuke? Sik. Kena apa ndak dijak ibu adik sing alasan sing pengen rono, pengen Napa? Intan diwa dijak ibu syutingan rek malah moyang mlayu ning ndi parake. Lupa hanger. Lah dek mbok cukup kena apa hangare? Hangerku tek. Ndak kene lang disilak kok gak boleh. Kene lho ning kene lho. Kok dulu tulisan. Ya wis terserah lah. Lah setiap ibu menyutingi kamu ki harus ada lho. Ojo ibu tok. Pemirsa ki roh ibu ki wis wedi. Beliau. Wes duduk sing apik, duduk kono. Tak Di- enak. Yo enek kuwi diparakno mendur ngene lho, Duk. Tapi geser ngene. Nah, Intan ngancani ibu kene duduk. Nah, wes duduk. Lah. Dalam. Ora apa-apa, ora sandalan ya ora apa-apa. Lah sandalmu ning ndi? Gurih. Ngono. Gurih. Sek. Esok-esok ibu pun gawe konten apa Bu? Apa? Nduk urung duwe ide. Tak kei ide, Bu. Gawe oseng-oseng sayuran. Iya. Wes, sedina aku ya ora lapo-lapo. Bar nyapu bar napa-napa. Ya wis ndelok film drakor ngantek mbok pirang episode cek Dik Susi. Mbak, wong ceritane ya ngono-ngono kae kok mbok delok. Dadi delok ngono kuwi ya pemirsa. Wes ora lapo-lapo. Terus Dik Dewi, Mbak, kuwi kok anu Mbak. Bacaan Mbak. Wes Dik bacaan nayoh-nayohan ae digawekno iki Kentucky. Iki sing tahu, iki sing oh iya wis pas. Gak tak gawekno gampang-gampangan wae Dik tumbasno ayam Kentucky wae ya. Terus tahunya dikecap. Terus tumbasno apa buah apa roti. Ayo tuku buah. Ngono menisan adik-adikku tak gawekno sisan kabeh. Lah wong sak omah papat gawe sisan 12. Ayo tuku yo. Heeh. Ayo. Seanduk ibu urung masak kok. Sabar.
yang dimasak aku kan karek noto gampang lho. Mau nek apa meneh jeruk apa mah nggone Mbak Nana yo eneng. Iya apa? Wis bungkusan. Emang sing sebelah kono mah enek panggung ya Tan ya. Pecah cilik-cilik nari. Iki kene sampeyan ya enek panggung. Tapi tidak seramai Ya, dulu. Dulu ki lomba-lomba ngono kuwi sampai berhari-hari iki mau pirang dina wis bar. Mbah kena apa pemirsa yo. Terus pateni sik enak. Pateni sik ae. Kata nih. Iya. Makasih ya. Ceritanya kan Bunda Dewi. Kenapa? Enggak mundur gak apa-apa. Kenapa? Bunda Dewi kan punya ini loh, apa namanya ini? Tahu. Tahunya cilik nanti digawe tahu isi kan enggak kurang gede. Oh, Terus iki karo ibu digawe tahu. Lombok ijo kecap. Iku dadi enek lombok ijo. Capceku ndi capceku? Iki lho. Oh, ngono. Enek katek, Hmm. terus wortel, terus enek buncis, enek Pak Bondan. Pak Bondan iki bakal bakso ndok. Iki Pak Coy. Pak Coy. Lombok ijo. Kira-kira selo iya aku. Angger-angger. Iki kecap sing beli 2 gratis 1. Angger-angger teluk iya ya aku. Apa enten ya? Oh, Beli baksoku to. ayo. Gelem ora tuku aku. Ya gelem lah kuwi bolomu e. Boloku. Engko sing nggo isi adu lho. Dikek lombok ijo sing ngwaki kan wino nduk. Pak Coy, Pak Bondan. Pak Bondan. Boloku. Wah, iya bolon iki bolon. Ibu ki malah ra ndek bolo Intan. Intan gelem dadi bolon ibu. Gelem. Iya. Wes engko tahu kecap, lombok ijo, terus apa nduk nek ngarani ayam Kentucky, terus roti, nasi. Jasa ya, Dok. Wes pokoknya yang penting niatnya baik, bismillah, ora usah sing mewah harus ini sing penting jarine Mbah Taslim kae apa-apa iku nek dilandasi kanthi ikhlas insya Allah semuanya akan berjalan dengan Baik. tuh. Es husnul khotimah kagem almarhum Mbah Taslim guru ngaji ibu. Wes. Ki langsung jus ya. Untuk pirang menit ya mbok cuci. Aduh, sik semut iki lho. Aku ki kepingin men di nganune semut ae cah. Kira-kira ki semutnya kena apa lah nyampe ibu iki. Kok lho, entek koyo ngene. Gegerku ya angger-angger Carane kita harus perbanyak minum air putih. Awakku gak penak kabeh ya. tak celana babas. Tak celana sapa? Aku tangguh bubuk kok. Bubuk sesuk enak iso mari ngono lho. Kan pengen bubuk iki. Kok Enggak. Emah. Kepo ibu masak dhewe gak apa-apa. Kok emah. Yes, selesai. Iki tak irisane dalem. Ya, laba. Lombok apa? Lombok ijo, lombok cempleng. Cempleng. Saya ada lombok bedul iki. 3. Aduh ya geger Coba kula. lombok aduh. Coba lombok nang kulkas dong. Iya le. Balekno. Iya, wes taruh kono. Gawe apa le? Goreng dong tak sambil. Yoga. Ada sang nganggo parutan ngonoan maksud
maksudnya? Maret wortel. Oh alah Maret wortel. Nyanduk ya. Nah juga Mbak Intan ket mau gegere loro wae walah ya. Sabar. Nek jempling ya sing warnane gak merah, Nduk. Aku ya lari. Ora roh sing jempling sing di. Walah wong ayu. Kuwi jenenge lombok setan. Jempling sing iki lho sayangku. Panas nih. Wes mari ndek iki sing kena herpes. Wes cantik no. Mama pengen gawe apa tek kanggo lombok jempling? Enggak tahu. Wes. Makasih ya, Teh. Iya, kan nek sing jengkeng, nek sing ngombe. Sing dia gawe masakan dhewe. Wis mandi apa belum? Belum. Ibu ngomong yuk. Gawe manasati tahu. Iya, betul yo. Lombok ijone dipethiki dhisik. Iki ketok ibu tak syuting masa gak ketok. Lah kan ibu makhluk tenan, gak makhluk jadi-jadian. Guyu. Apa kayak bunda nih? Oh, ibu sekali. Tak campur dok lomboke. Iya. Oh karek sedih lu. Woi. HP ini tan iki HP-ne. Enggak. Ya, HP ku jek ning omahe Yaya kok. Tak cas. Enggak apa-apa. Ki lombok lagi aku tuku seprapat lombok ijo itu di sini 7.000. Di tempat jenengan pinten nggih pemirsa? Lombok Iku lombok jempling. ijo, jempling gak iki ada. Heeh. Yang jempling. Bosok ya. Wis pateni sik. Ayo, ibu ngomong. Iya. Nek apa jenenge medheki lombok ijo dienggo gawe manasati tahu, ke tahune tak irisi. Iya betul. Oh. Nek sing gawe oseng-oseng sayurane Intan, langsung saja dimasukkan ke dalam Facebook Intan saja ya, Bu. Iya betul. 100. Kan Facebook nggone Intan. Iya, Bu. Nek kontane nggone bayi. Kontane nggone bayi. Terus diteruskan Intan. Ya semoga nggih bermanfaat nggih. Go kita ya sangat bermanfaat. Bisa tunggu menyapa pemirsa. Ya. Nah, tak pikir-pikir terayo untuk mengenang bayi ya sebelum 1000 hari ini ya ben tetap pakai namanya bayi nggih pemirsa. Tuh, ibu tak syuting. Dulu itu kan namanya kan bayi mbahku. Terus karo bayi kedawan Dok Yun oleh bayi familiae. Ya betul. Gak apa-apa wes. Oh, bu ketok. Oh. Saiki oleh wis kapundhut terus jenenge ben dipakai untuk selalu mengenang beliau. Iya betul. Kita kenang lewat doa-doa. Mungkin bayi husnul khotimah. Amin. Anak putune pinaringan apa ya rukun-rukun selalu. Ya betul. Dadi Pak mbek duke ning kono ki tenang pemirsa. Nek anak putune tukaran anak ya sedih ta pemirsa ning kono. Ning kono ki sing dibutuhno apa? Doa. Semoga Sehat selalu ngono lho, kok. sehat selalu Intan. Nek nggo pake mbek buke nggo mbahi mbek mbakku ning kono ya semoga ya husnul khotimah. Dan dalane jembar Kuburi ngono lho. ya ngono lah ta. Tak omah iki tak andane iki sing dadi hae. Iki aja cus kek. Ose aku nek usah nek anu kok sing masak tahu kecap intene ya. Dadi Iya betul. boleh intene mengewangi ibu gawe tahu nggo bancaan. Tinggu bancaan. Jam 4 bancaan. Tinggu Agustusan ya, Bu. Dalam iya. Semangat 45 biar Betul. selalu tertanam di dalam
bangsa Indonesia. Heeh. Dengan selalu mengingat perjuangan pahlawan kita dulu nggih, untuk merebut kemerdekaan, merebut sangsaka merah putih dari tangan para jatuh. penjatuh pilih. Para itu loh, dulu kan ngarane aku ya pemberontak Mendontak. pemberontak, salah aku nek salah. Itu loh zaman Belanda loh pemirsa, itu kan dulu kan apa ya? Merah, putih, Merah. biru. Iya, merah putih, Belanda, heeh. Belanda. Terus yang biru disuwek karo Bung Tomo. Iya. Terus merah putih. Nek sing 45 kuwi kan detik-detik proklamasi nek Iya. Bung Karno lah. Iya. Wes ngene. Terus diirisi tomat. Iya. Tomatnya tomat hijau, guys. Heeh. Jangan Mbak Nana ngedoli tomat sok gedene sosak. Ya, mbak aku lho. Lah. Wes, Dok, cus dulu. Cus. Wes, ki masukno sik, brambang-bawang. Walah, lah kok nganggo bergaya barang. Intane tek rambutnya tek keriting ya. Wes, dikerasain. Iki sing apa jenenge? Tomat lombok ijo wis diombah resik. Bu, Mami. Ngadekno rene lho. Lah. Gur dibumbu ngono kuwi tok, terus dikei merica bubuk, tambahi garam, gula, mbek penyedap, mbek kecap, wis dadi tun. Iki tahune Bunda Dewi iki lho, delok. Ape tak gawe bumbu apa mang pemirsa Bali. Alah. Aku kok seneng sing enek lombok ijo aku ngono. Bare terus digawe lombok ijo. Kita kaya dek jenenge apa? Ki jenenge Pak apa tan? Ki Pak apa? Pak sapa lali aku? Pak Kosyadi. Pak Kusyadi. Dia mau Pak Bondan Pak Bondan. sak karepen tan. Pak Bondan. Pak Coy, Pak Coy. Pak Coy. Lali dek iki bar ngomongi lali. Wes apik kuwi. Alah jos gandeng tak lebokno. Kuwi kecap kuwi. Ya. Lebokno. Kok kecape lebokno sik kayak air saithik dadi engko tahune merasuk ta. Nah, no. Endi, Bang? Anune ceblak. Nah. Tapi ambilnya seger kuwi. Iya le, tambahin merica bubuk, garam, gula wes masukno. Garam. Garam milak iki ya. Iya, garam, gula, merica bubuk, lebokno kabeh. Iki gulane. Iya. Iki. Ya. Neh. Wes, gula. Sendokan iki gak enak. Wis juga sendok itu. Ini mang lomboknya ceblok. Enak ya gulane. Ya wes. Tambah sithik. Nah. Sip. Terus kecape iki masuk kayak banyu. Jadi ini iki kok meresap, Dok. Tahune iki rasanya meresap. Enak kuwi gulane. Terus sedep oleh. Kita tinggal tambahi kecap secukupnya. Ndek mang wis dikai kecap. Pak usah kabeh ya. Ora usah dhuwur-dhuwur tekan penuhunan, Dok. Lah, sudah, harus diaduk. Sampun. Ndek mang wis dikai kecap pemirsa. Jadi Ini ya. dikasih air supaya meresap ya. Jangan lupa ditambahi merica bubuk ya, jadi rasanya biar lebih mantul. Terus sampai di oseng alon-alon, sampai pemirsa dipamiti dulu. Enak iki. Iya. Oh, Ya, ayo. pamit dulu ya pemirsa. Konten siang ini doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit dan paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan omongan yang
Salih dan Saleha. Intan Intun pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jus. Ki mau bar dipinjem Dio dienggo nyerut wortel. Mbah masak apa jarene nganggo telur barang kok. Tapi dia bisa yo. Disai dia nek ngono disai. Tanggung jawab kok. Mau apa saya? Icipi sih Anda. Nah, Icip nasi. oh icip. Mm-mm. Kamu sendok ki ya? Iya. Coba sendok dulu. Sendok gula. Sendok gula. Iya. Kayak dipere, tak jadere rasane piye? Kayaknya gitu ya. Ada. Kan meresap ya. Nya, cukup dhewe. Panas loh, Bu. Kok Bismillahirrahmanirrahim. Dadah pemirsa. enak Ibu ya? Just Ya enak.